juga Mas Lewong Gedrong. Hai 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 hai. Monggo badhe goyang ya. Ibu monggo goyang. Yo. Antuk-antuk ngeten. Sinten? Iya iya iya. Tulisane nggon gapura kae Telaga Dringo. Dringo. Aku nyanyi rene pagi ping pindho lho. Ping pindho kok pek pindho. Ora, pek pindho to Mas. Aku sing iki diseragami lho Mas. Ning ibu-ibu kuwi lho. Kuning. Oh iya. Ditumbaske lho, khusus lho iki. Alhamdulillah. Nah. Mula kok karo kanca-kanca ora seragam dhewe. Lho lho lho. Mergone ngetok iki ditumbaske iki to. Heeh, ditumbaske piyai mriki. Piye ndelok sembada ya Mas. Sing numbake ibu sinten? Ibu-ibu PKK? Oh PKK. Iso. Sabda pandito ratu.
dandang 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 dandang. Pak RT mangga. Aku nyang Pak RT kaya abiku di rumah ya, Mas. Iya. Abimu ya ngono kuwi abimu. Ning abiku rodok tuwek, Mas. Mangga dimenang. Atas iku ribon. Oh, sehat. Oh, sehat. Atas iki tegese sehat rengginas. Oh. Kaya kenyol iki semangat banget iki. Sinten? Kenyol. Napa kadhe bojo? Oh, dudo to. Lha lha lha, koyo ngomong e dudo. Duren, salaman sing ana. Oh, padha-padha le rondo kowe kok ya. Oh, kira-kira sing nom apa tuwek? Corona. Sing nom tuwek. Corona. Oh, no. Wo, sing nom. Nek nom ragate larang. Eh, ning nek tuwek ora tau payu. Ning aku seneng loh, Mas. Pemene ndek bojo sepuh ki, cita-citaku ndek bojo ki umure 50 rono. Heeh, terus idolaku lho kuwi. Kok wayahe bobo tak obat tidur. Oh, lambemu. Terus kok tinggal dolan ya? Iya, iya no. Bapak penawi ngersake Pak Dut, eh serasa repot-repot. Agi kenalan wis krogoke dompet. Eso to, mboten gadah sisiane eso to. Eso to, kula goleke tenanan. Eso, kula ndek anu napa niku? Ora, kowe kuwi lho, an golek wong kowe ra payu kok. Padha-padha le dudu kowe pek. Ora aku ndek stok pirang-pirang. Oh, tenane lho. Kebakulan lah, Mas. Bakulan to. Ngapunten Pak, penyanyi sing rodok pojok nika sing cilik pli-pli nika. Nika regan Pak. Pecek lho. Oh, itu. Ya aku dugake. Oh iya, dugake ya. Apa saiki diceluk wae? Ya saiki. Heeh. Jenenge an Raten. Pli-pli-pli-pli. Iki ditekke sik ya. Oh nggih. Sabda Pandita.